Cedhak Randu Lanang. Iku lho etane ring road tenda biru lho. Kopinan. Ketok mobil bas manuk. Sing kae bar mancing kae lho. Sing bar mancing kae kamu nyusul ke sepeda ontel. Ya malah. Nah, Yo, nek kene karo cah kae yo nan. Yo karo cah kae mesti. Aku lho ngopang, ngopi lho BS lho, iki lho BS lho. akan mergawe asam lambung iki. Iya. BRI gak usah dipikir, asam lambungmu. Iku lho kumat. Ya sudah. Penyakit kere mbok Penny, rumah. Iya. Penyakit marat dengan itu. Kira asam lambung kumat iki perkara apa? BRI. Wes omong deh. Ya wes apa sih ya wes. Mari. Salaman tok halus. Biasanya no salam templek. Malam dene. Iya, kalau kawake loyo aja. Lulang dino. Ora Wes mal mosok apa rasa iku belas ra duwe. Sing seneng sing iya. Paling pertanyaan, kowe loro? Ngono. Kadang-kadang gidi lho. Bisa loro. Salah obat aku. Kan mau ini kan loro panas, separuh tok. Yo salah ae. Panas kok separuh. Panas separuh. Ya sing panas to, kan dasi sing panas. Sing desa. Sampai koyo bayi Mas Ure. Iku apa pas mbok pejet kok, pas kowe Nek mantri. Asine kaget. Kaget mergo wae jatuh tempo. sawan yo. Sawan duwe. Nek biasanya kan cah cilik sawan ku ngerti apa sing wedi ngono lho. Iki gak Jemuran sangat to, jemuran sangat. Kebiokno aja iku niku. Ora sawan duwe, sawan tagihan teko. stroke yo. Stroke. Rumah sampai kabari. Aku nang rumah sakit. Rumah sam nandus kowe iku. Saya yo mikir pengen kabari. Ora malah mari tapi malah remek. Beban lorone gak sepiro, beban omongane. Omongane kanca. Beban mental. Beban sing negara nomor. Kacane loro. Ora malah iku malah seneng sing. Obatnya kan di rumah sakit aku ambekan. Maunya panas, drop. Terus tak kayak obat dikasih obat mantri ini. Walah ya, sampai di riwayat iki. Nggih. Ya bener aja ngombe obat iki. Sampai tambah parah iki. Wah asline dokter browsing sih. Oh iya penyakit riwayat iki. Tagihan beri. Riwayat. Masih panas iku ketika dikesen nang di lab no. Darah dijupuk di lab metune tagihan. Nek ikane lho. Panas yo. Nek ikane ge dijupuk iki. Iki BRI 800, F 900, Listrik Pinjol. bang ini. Jadi dokter ora kok asam lambung, gula darah naik, kolesterol tinggi gak ya. Terus dokter iku kabeh. ini mbek mantuk-mantuk ini. Oh, paham. Kan dokter langsung iku salah. Mana dokter ngomong salah obat. Tetep salah to yo. Wong iku ora dikek obat iku dikek duwe dene iku kabeh bayar asurane. Bener, memang kena keliru digunane bener. Bener ora obat. Iya, masih ora Ini obat. iya. Bener ya. Karo anu ditilik bolo-boloan. Dia matur suwun. Waras soalnya. Aneh. Rondo. Tapi nasi moro kan.
Waduh, iki lagi awang iki. Iki tambah Iki segala lawan temen yo wong ngene iki. Lapo kok yo ora gambaran. paling aku pesen bojoku. Engko nek ono wong telu iki kok aku anu ya, tak mbok turu wae. Pokoke kayak fotone Tata Sing. Jadi ketika tak nuwun dibuka kira wajah jagal. Astagfirullah. Iki bener kok. Dia mikirnya kan gini. Model wajah-wajah saya debt kolektor. Dia nyawa kan gedean ini teratap terus panas. Mosok omahku apa dijabel iki. Masih mules sih ora perkara weteng gitu. Yo kakek ngempet tadi. Mangan wis durung greget mbeni obat. Yo sedeng salah obat. Tumeng ini sami yo. Ora makan jenenge kayak winginane kok. Lha iku pas periksa ku ditakai riwayat kriminal ora? Iya. Nanti kok blok apa ya, Mbak? Anggrek kok. Salah ya. Blok M. Jadi angsuran ki yo gara sawan yo. Sawah panas yo. Jadi sapa? Tenan nek koyo cah bayi ngono. Jadi sapa sawan kecemangane cah bayi? Yo ora ayo wong gerang barang. Ya bedane kotone cah cilik sawane wedi ngerti apa-apa, nek wong gede wedi ngerti stroke angsuran iku yo. Tuwa iki. Uwak angsuran lan nek langsung panas. Digulung ngono Mas. Dibuka cer glurut. Nek tekan karo uwak. Iki opo ae gitu. Burung banci dilepan sih ya biar kasur. Dipan. Kan metu ngene. Ya. Kok nggawe layangan ya buntute dawa tenan. Iya. Iki kudu sopo, Cok? Iki angsuran. Bapak syarat. Iki sing lucune serius iki. Iki tenan iki Mas. Bojoku iki lho. Piye sing dipikir? Kan aku ada awak ngono ya. Tak telepon. Bu, aku papak ning kantor, aku wis ora kuat mulai dhewe ya. Dipapak. Wis, ono kantor. Aku sing mburi aku metu to. Beda denggokno. Baru mulan neng. Aku ditinggal. Tok omah ditakoki anakku. Lha ndi ayah? Lho, digoleki ning ngiri. Ora ceblok iki. Itu elmune aku. Lah aku mau tinggal aja. Perasaane ki wis Wis gonceng. Akhirnya aku diterus satpam kantor ya. Mulai. Lah sing mbok akhirnya awakmu wis gonceng. Kroso wis gonceng jare. kepaksane yo. Iya jare wis kroso ya. Bang. Ada gak sini ya wadah. Kesini. Aja nang sudah ditinggal tengahnya enak. Asli batin. Bobot di Mulai serang dulu. Mulai mapak. Yang ngene iki sing gare gering tambah. Wong BMB mulai gundul. Sing iso petak ijo. Lah, senang tahu gak usah bosan. Aku tok omah metutut ta ini. Tak jawab ya, Mbak. Oh, tenan. Tenan, oh. Aku tau sing cerita iku lho, Mas. Sing bocahe sing senengane ndelok Samsudin iki lho. Awam tau tak ceritan sing Mbah apa sini? Mbah Suro yang diketok gulune. Lah iku akan proku cah iku. Mesti dikocek itu nanti mau bojone. Ini dikocek. Kocek dihubung-hubung lho. Ki yo dicek separuh to iki. Akhirnya mana separuh tak panasnya, tadi kabeh gitu. Asli ku sebenarnya kan cukup perawatan di rumah ya. Kira-kira gak digoncengno iku malah terus akhirnya apa? Ke rumah sakit panas full malah ya. Asline ndelok. Ngene to. Wis iku gitu. Iku akhirnya
nek gelem ngayati grup niku asline tanda-tanda. Kok ono sing ngono Nek dhisik yo. pekar artine lah berhubung rapak kayu pancet. Wis lah kabar kok kono to. Masa wis ngejadwal ini yo. Ngono, kok ngono iki. Kok ngono iki. Ya bola 6 lho. Bandaro. Iya. Cuma Mbak Darno apa bae. Wong saiki dadi mrebut. Jadi wong Kutorejo. Ya tak kenal wong Kutorejo nek aku teke nek. Jadi sebenarnya beban loro 6 itu ya gak sepiro ya. Bebanmu kok nek kuwatir diparani cacah, dipilih cacah ngene iki ya. Beban. Soalnya mesti cacah kok bedone itu mesti. Akhirnya jadwal syuting di Semarang barang ya gagal. Gak sing kejar tayang berarti ra Iya. itu ya. Akhirnya dikejar angsuran mau. Kayak ngono ya. Orang kejar tayang lagi. Ganti judul. Jadi apa filmnya orang kejar tayang, dikejar angsuran dari FTV ya. Itu pada loro tenan juga. Loro tenan. Coba pikir bojone yo komen tolo. Meninggal ya. Tenang aja. Sepanjang jalan ya pas ditero koncoku satpam ya. HP ku muni terus tak buweno iki. Mesti dhek kuwatir ora ceplok tenan. Bojone sing gandeng dhewe. Paling sak tugas yang kamu ya bojomu tok ya. Karo moro tuwa. Iya. Asin mau tuh ya, membating tok. Kok rambut pisan. Iku bola. Asine ya kepaksa mau tuh. Ngombe tatah hangat ngono. Betul jaya. Sego wae disangoni saiki ora njawab. Yo, ya paham ya sekone sangoni ra. Oleh tuku. Mergo sing ge tuku asine yo ra enek. Kejar angsuran. Ora perkara disangoni. Iku ben maksudnya galeh mangan njobo ndak kayak juga. Iya, asine yo mau. Duwe sangu mau digo mau nambel langsung. Ada sangu sego wadah. Kowe kena diabetes ini. Sego wadah mangane. Sego wadah berarti saben. Terus bungane opo? Mangan nang ngene iku mbek disangoni. Ambek lorone kelumbuhan opo? Ora ana hubungan. Jadi kan gak noblas. Kira nyambung belas kok. Bojomu ngandel dokter ya. Ya balik mana? Dokternya di browsing tau lho. Paham. Iya. Untuk menghemati mau jadi kayak saran nih kemana? Soalnya metune Iya. ora kok kolesterol tinggi atau gula darah naik ora ya angsuran metu kabeh ya akhirnya dikon. Dokter itu masih dikon ngirit, cuman alasannya sangu sego. Sego tok sangu nek yo. Iya karo ya. Iki kok ngono kuwi. Modele kok bentel lah. Kok carate mengono. Oke. Yo, aku wis tau sak. Malah sego goyang ya wis tau yo.
terus ana bisine. Terus ngono klope piye. Lah ya asin kayak nyepet to. Lambungnya kayak menderita. Lambung sajane nek lambungnya pakane dikek sing enak-enak ngono ya waras dene ya. Rumah sakit jegem nampa kowe. BPJS nggih. Dokter pantesan. Rumah sakit. Saiki BPJS. apik ya. BPJS karo biasa sapi ya. Pelayanannya sip. Ning umum. Iya. Palingan didelok angsuran lancar. Tek lancar. Jadi mangan segoyah ki karek perang dino, isa perang dino. Kok bengi sebar. Kosok lah. Ya kosok wis buka. Kandane loro bunga-bunga. Lah ora kondo lah ya dipilih lah. Ini tok. Oh wis. Oh, lara tau. Celunguk. Ya kok balik nek. Cik urip kok. Terus dipilih. Aku takok. Oh, awakmu ngedrop ya. Mesti kan dia nyaut. Ora wae sing ngedrop. Duwe sing ngedrop. Dia kan lagi mau lho. Angsuran syarat-syarat mau. Saya urip kok. Oh enak. Gak enak. Padahal ora tenang kan. Ora faktor yang ora. Ngomong ini berubah. Wong nek iso iku bebas buah dhewe. Muga dhewe kanggo apa ngambeli angsuran Iki mau lho, pulpes ditotok single. Nek dulu kan BS-an. Iki BS, boleh iki BS. Wah, asine. Coba aslinya bakuler coba kan gak mentolo. BS semua untuk anak itu. Coba kau BS. BS-an. Tapi bapak kan enak wae to ngono. Bapak kan. Nah, Masak rasa ayam gak enak. Para pereh masak kok sarenteng. Jadi tak jebar piu. Ayam besar. Takoki, "Mas apa, Mas?" Sop ayam. Tadi pemasak rasa ayam. Paling batine bojone. Blonjo ora patek takok sing aran. Selalu syarat-syarat jalan rono-rono. Masakku saja. Cukup masak sak. Entah punya kan ayo urip to ya. Urip. Nek gitu ku Oh, saya urip. Nanti bojone nilih ke kamar. Oh, saya urip. Mari pangan sop. Oh, ya saya urip. Ini mbak dulu ya dulu. Itu larang dan gula air jam-jam. Ikut kerja. Nyurai ngono kan barokah, ngono maksudnya. No weteng bereng iya lah itu. Orang-orang dari asam orang enggak lambung. saya asam lambung bara. Lah mau lah barokah.
baru kawas toko emas. Iya, karo toko plastik baru Toko kasih. Bermagrib buan gini. Patai bojoku. Oke, siap. Ngene lho. Gak selebrasi, gak selebrasi bal-balan. Sabar sing iso. Iki mlayu karo dengkul seru. Oh, iya saling. Oh, iya, saling. Salim ini. Iya lagi. Kayak Rio. Oh iya lah. Halus salaman. Aslinya bawa lemes kan. Nantang balapan. Pur kan. Kok kan kacak sak gang. Sabar.